Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kasugengan katentreman mewah karaharjan mugi tetep sumanding wonten ngarsa kula panjenengan sami, amin. Wonten ngarsanipun para pinisepuh aji sepuh ingkang sampun pono ing pamawas mewah ledha ing pitutur ingkang pantes kawula pundi. Para tamu kakung mewah putri ingkang satuhu kawula bekteni. Panjenenganipun Bapak Suwarso Saputra Wayah ingkang kawula hormati. Panjenenganipun Bapak Porkompimcam Kecamatan Sambi ingkang satuhu kawula bekteni. Panjenenganipun Ki Dalang Cahya Kuntadi dalasan rombongan ingkang kawula hormati. Panjenenganipun Bapak Mailen Hendar Prasetyo dalasan Ibu Setyorini ingkang kawula hormati ugi. Purwakane ngatur langkung rumiyin sumangga sareng-sareng kawula dherekaken ngambali ngaturaken raos puji syukur wonten ngarsanipun Gusti ingkang Maha Agung. Awit kula panjenengan sedaya tasih pinaringan pinten-pinten kenikmatan utaminipun nikmat sehat sempat ing sak temah. Kula telasan panjenengan sedaya tasih saged makempal manunggal silaturahim wonten dalemipun Bapak Suwarso ing mriki kanthi sekathahing kawilujengan. Dene sadereng lan saksampunipun kawula nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa winates. Awit kawula kumawantun ngadeg wonten ngarsa jengandika sami. Mboten ateges ngirangi suba sita sonerak angger-anggering kasusilan. Nanging aurat nuhuni atur panyuwunipun saking brayat ageng panjenenganipun Bapak Suwarso Ibu Sumiyem ingkang angka sepisan. Panjenenganipun Bapak Suwarso Ibu Sumiyem dalasan Putra Wayah ngambali ngaturaken sugeng rawuh kunjuk wonten ngarsanipun para tamu kakung mewah putri ing mbok bilih rikala ngajeng. Anggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya wonten cewetipun anggenipun tangkep asta. Dene jangkep ingkang angka kalih. Panjenenganipun Bapak Suwarso Ibu Sumiyem dalasan Putra Wayah ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa winates kunjuk wonten ngarsanipun para tamu kakung mewah putri ingkang sampun kersa angkrawi menapa ingkang dados undanganipun. Senadyan namung krana jawilan namung mbok bilih anggenipun nampi kerawan panjenengan sedaya kala wau wiwit aruh lungguh menapa dene suguh kirang nuju prana dhateng panjenengan sedaya saestu panjenenganipun Bapak Suwarso Ibu Sumiyem dalasan Putra Wayah namung mawantu-wantu nyuwun agunging panuwun ingkang tanpa winates. Dene jangkep ingkang angka 3. Panjenenganipun Bapak Suwarso Ibu Sumiyem ingkang kaleres panjenenganipun Mbak Setyorini dalasan Mas Mailen Hendar Prasetyo inggih menika anggadhahi niat hajat ruwatan mekaten amargi namung anggadhahi putra putrinipun ingkang sesilih Roro Ayu Bilpa Putri Prasetyo lan ugi ngiras pantes ambal warsa ingkang kaping 17 taun wonten ing dinten menika. Mugi-mugi putra putrinipun ingkang dipun ruwat